Nyuwun podang kuning. Siap. Bapak Haji Dwi Untoro SKPD 1. Wajib Rp50.000. Ya. Nggih. Sing nampa dhisiket sing nembang. Nggih ta. Sapa sing nampa? Nah, Mas Kunek nampa ora? Mboten. Aku yo ora nampa, nggih. Semen ibu-ibu do nampa ora iki? Ora ta, ya wis jodo nembang sing nampa sing 50 mau. Kowe gak dadi ya. Gak ser. Gak ser. Sing nampa. Ya tak balik sing nembang. Tak balekne timbane dosa aku. Lah kok dadi neh? Gak wis. Jime wis wadah ta kok tutupan wis rawon arah Palembang pisan. Jur tutupan ya, kok tak bukaan to tutupan. Tutupan. Yo iki sing padha iki sing tak cedhak tebok iki. Ayo ngaten. Nah, iki sapa to, Mas? Heh, sing ngendi iki? Ya kok kenalan dhewe to. Siap. Ayo. Wah, jane elok tenan. Ayo ngaten. Beso. Ya ngono, aku seneng nek ngene sindan ngene iki. Ndak-ndak ini lho wis seneng. Wah, guys. Ndak iki nek cilu ndek nek. Tet. Eh, masa sih melebus ini ngawakmu mau? Orang ngenyek, masa aku demik gulunya empan empannya gulunya kaya anak cagak ini melakunya telulur telulur tak kenal maka tak sayang lo kenal no sih, siapa sih kenalan, siapa sih mani udah tuh, melakunya kaya Mike Tyson lho mbak, nun saya mu mbak iya, pripun paring asmo sinten mbak iya, kalau Eka Prihatin Ningsih pak deh modar celo Pak Des mati pasaran mulai. Bongko. Bongko kowe ketara lak kowe iki kisut, ketara kowe iki tuwek kowe iki. Dik. Nggih. Pareng asma sinten mau? Kula Eka Prihatin Ningsih, Pak Lek. Bongko. Syukur kisut kowe. Yo padha kisute. Asmane sapa, Nduk? Kula Eka Prihatin Ningsih nika Yung. Nduk, sing nimbali kono lho, Nduk. Lah ya sing nelok limbok yong pas. Yong pas. Nggih. Omahe ngendi? Nggih menika kula saking Sragen. Sragen? Nggih. Oh, nggih Sragene ngendi? Sragenipun menika kula Sukodono. Sukodono. Ya. Wis rampung kuliah apa jek sekolah? Alhamdulillah menika tesih wonten pasinaon. Oh, jek pasinaon. Kuliah ning ndi? Wonten isi. Aja ngguyu sik. Wonten isi Surakarta menika yo. Lho, cak semune wis isi. Isi pira iki? Lagi apa orang isi ini jedeng lah bocah kaya gini gitu. Lagi saya kuliah nih isi lho plok. Lah wah lah rapa paham aku. Isi. Surakarta. Anu hasilmu Sragen dok. Sragen. Sragen mundi. Kodono. Harus sate kire. Angkok. Eh iya enak oke lah bos. Iya ini Sragen saya semua. Cerdai kono. Betan. RRI. Betan RRI suka dono. Sing RRI sing enak nanti. Anu Solo. Wah berarti tahun yang kono, weh. Baru masa. Kesini aku kurang ngertas, nek menikam ini kan Solo enten RRI. Yang ini loh, karena mungkin orang lawak mungkin pena anak. Tadi, ini kita keluargane ini ngomah tengkler kafe ada bos bocah ini. Ya mau tiri mancil ini mas Yuno mau mati. Ancil ini kono kono. Mancil laku nih kono kono. Yura kuar nantang gelut. Ngomongan kok dinyak ini apa aja nih? Orang-orang. Ah munti ya. Mbak Manu loh. Om aku Banyuwangi. Banyuwangi teko kene lah apa? Nyambut gawe nyapo piye kok rumah saya golek dhuwit ge bojo nek layak iki ora seneng karo nyawuri iki lho jawab ki sing alon lho nggih nduk tanglet kali ngomong apa napa Pak De nggih enten apa wapok ora jenengan kok mirip Niko ta De wis sing pundi ta Niko Pak Dodo sing nyaron lho kuwi ancane dulur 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 kuwi kanca plek kanca kentel sake kentele kaya umbel kok gila nih kok kentel banget lho Mas kuwentel. Duh Eka wis duwe bojo apa urung? Alhamdulillah menika isih kiyambak, Yung. Rung duwe pacar? Dereng. Oh, so nek pengen duwe pacar apa, Duh? Kula. Heeh, pengen duwe pacar apa? Kula pengen dados pacar, kok dados. Pengen gadah pacar sing profesine tadi apa? Profesine pun dados tukang kiper. Lho lho. Kiper iso piye to? Bal-balan ora njowo blas nek dikandani wong tuwa iki. Susu tak pecel. Yas. Hei. Sabar. Sodok. Tukang kiper. Profesi kiper. Iya profesi kiper. Iya. Oh kiper. Sebabnya apa kok kowe pilih dibujuk kiper? Nggih, napa niku nganu. Tegese niku kiper niku saged menjaga hubungan. Oh, jaga hubungan. Napa bola ajeng masuk sing jaga kiper. Oh. Tegese anten godaan dari luar sing jaga kiper. Amin. Ngoten niku bojone saged menjaga suatu hubungan. Nek pomo kowe disenengi karo sing
dagelan jenenge percil ngono piye? Nika. Heeh. Pun mboten kula tampi. Ora mbok tampa. Paling seminggu kas wis suwan ning Gusti Allah ngono paling. Lho, jangkrik. Ora mboten. Iya, cok. Mboten kok nyangkem kula. Dia aku duwe anak kaya ngene aku rabi karo kene anakku mlakune Mas Pak E. Ora Mam Pak E. Ora mboten kabeh ormas aku. Tegese suwan Gusti Allah. Suwan Gusti Allah bare kancane kon bokol. Tidak menyang ning tanah suci. Mangane dadi wong ya aja ngomong tok rungokno. Entek-entekane Mekah nduk nggih. Ning Mekah. Ning dilingkas paling sing tenanan rono ning mae Gusti Allah. Kulo disyukuri, Cil. Syukurin dengkulmu dilungkas iki lho, masaku. Dilungkas iki awakmu iki ngadep karo Gusti Allah ya sembayang. Iya, iya. Ya nembang iki ngesake podhang kuning. Rasa nembang kuwi aja omong-omongan iki apik pisan. Nyapo, jamu. Wih gulunya dilas lu gak kena tuh. Aku lu ini dadi sinden. Dadi sinden. Sing ngarani bakul gedang goreng ya sapa kok. Subhanallah. Jatuhnya apa Gus? Nembang ini podang kuning. Podang kuning dok. Iya 50.000 mah tuh gue percil di teh. Jaluan. Jaluan dok. Sumpah tak kari balik nih. Wes gak gowo. Ngapusi mang lo ngapusin dadi. Saya ini ngapusi dua terang mau gowo. Ora sumpah aku rado. Lesi balik sih sakit mau nih di. Tak balik nih kono lo. Di mentol lo ya kayak nol lo. Yang ngono ki perwira. Ora kok ngono. Lihat terus sekarang. Dua dibalik nol terayu dagelan kondang yo mbok yo ngetok nol kok dompet dewe. Nah mau biar. Mbok contohi Mas Puntet iki. Iki contoh Mas Puntet iki. Lho, dagelan kondang. Kondang. Lho, ngene iki kok ya. Ngene iki. Kang ta. Senengane kok. Mbok yang ngisi-ngisini aku kancam aku dulurmu. Iya ya, wis tak kok tak paring njaluk 100. Enggak. Piro? 50. 50 tok. Lho, 100 ya padha sentete. Kayak 100 ora gelem malah njaluk 50 iki lho. Ya cene wong ndek ki mangane siti kok. Oh iya iya. Lah ki mangan akeh dudul mosok boso to lambene kok rumahku. Lah remang 50. Gampang wis. Bos, nyilih sakit, Bos. Astagfirullahalazim. Engko potongan. Nyok tak wehi, nyok tak wehi engko kene aku. Heeh. Eh, ngono, alah iki padha koplak e jenenge. Oh, jebul. Udah saya ketok mubeng e. Jebule sindene gendeng sing iki. Nah. Kene nggowo ora nyilih. No, iki apa iso nembang to kene, Bos? Ya sithik-sithik iso nembang to. Suarane kurang lokor. Eh, Dok, dendang gula. Ayo. Ngokne sik. Ayo. Ano, nano. Syukur. Oh, mripat tak cukil. Irengmu tak dongone kendang ngono. Wah, rambutmu tak orane tak blong. Wis tak malah gelut iki lho. Ngapa to iki rantene pasangan kok malah gelut. Bene tak buang. Ayo, Nduk. Iki yo. Umpane kok penyanyi orkes. He. Sinden iki macem-macem dhewe. Eh, lha kene ra apa-apa nek keculek mripate piye lho. Sinden iki ekspresine dhewe-dhewe kuwi nyapa kok gatel atimu. Ayo, Nduk. Yo. Yo. Yogyakarta Latar Piye eh aja mbok tepuk tangan miber bocah iki engko lah mbok nyapa to ada iso penak to bos mas orang nglokor suarane nglokor kuwi padahal ngene lho tanggoku tanggoku bang lu kopi sakjane awas bar tanggapan to cek lah lah iki kok penak. Iki kok penak lho gumun aku. Lah Ji, jiko nak petek ning mburi kono Ji, aku janjimu untune tak cetot iki jodo. Sabar to. Aja sabar. Kang nembang suarane sampean enak. Suwe-suwe anu aku. Suwe-suwe aku nesu. Nesu omong iki penak. Wong iki logika to lho omongan karo kancane. Nesu langsung, aku nesu. Sen aku suwe-suwe nesu ya apa ya enak kok. Ya gak apa-apa to. Aku ya ora masalah. Yo. Anu-anu, anu. Anu, liane ngene nang ndak iso to. Kok mesti kok diajari, diajari. Diajari. Pacil, ajarono piye? Action sing apik, standar apik. Yu, sinden iki. Wah, masalah. Kok yo duwe cetakan koyo ngene to ya. Hus, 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 hus. Iki per kilo piro tukune koyo ngene iki? Ngene lho, Mbak, jenenge nembang bowo. Ki kudune yo sing manis sing demes. Dadi nembang barang iki lho. Cek ngene iki wis penak lho nyawang barang lho karo meringis karo mesem penonton seneng lho awakmu iso ngene tok njak njak tukaran arep majelis
Ki ora ngerti le bapake bodyguard. Udar motes ben syukur kuwi nek nesu ngono. Anu ngene ya gak apa-apa. Ngene ndak apa-apa. Sembarang. Sok wedi piye tak wis. Kok wedi iki ngopo? Ya kono disenani mentel ngene tok. Ya lapene no nyolal sampe ngidoni. Ngawur. Ayo nduk. Pi ngene gak apa-apa ding, ngene gak apa-apa. Delok enae. Sing penting iki suarane. Ya nduk ya. Apa-apa iki kudu ngerti awakmu tingkahe ya piye. Ngono lho. Nembang iki rungokno. Halo. Tah. Gak. Rupane kaya barongan ku mangku kan. Ayo ayo gak. Ayo. Ampun aku ampun. Ampun bisa jadi untuk dulanan nih. Heeh. Oh, mlakune kae. Nano nano. Nano. Neswa nduk, neswa. Lah kira ya aja kaya ning cakruk to tangane iki lho. Kok terus sendenan wayang iki permasane kotak yo sendenan kok. Yo. Yo. Sok delok situasi deh, kapanane sing ndi sing kena dicolong iki ndi. Turunan copet biasa. Wah, wingi numpak pesawat elok iki. Lha napa? Pesawate mendarat medun ngerem sikile jejak kursi ngarepe. Lha kok arep apa melu ngerem jare. Po celuke iki lho. Anggitku kaget aku. Kaget bener. Ben anu rada membantu ngono kan. Oh, membantu apa? Kaya pit teh direm sikil. Arepku malah pegel. Yo. Pripun terusan bacote? Andeliro sang Prabu. Yo. Nggih niku. Loh. Prabu. Kok enak le suarane kuwi aku sing ruwet karepe dhewe. Lanang sikat kep mau jan. Sabar to. Ati kuwi rek sabar. Aku iki sing ngisin lho, Jil. Iya. Polahmu ning panggung kaya ngono. Pun nek enek uwong tak. Lho dalang. Iya, nggih niku. Lah iya wis rancene nirokne iki lho. Ngono, terus ana terus. Lanjut. Sosro. Nggih. Sosro. Sabar. Tak kok wopro terima. Ora suntai. Pati. Sabar to. Ya Allah. Kerawas lampirnya. Kau ngkar pe dewe tau iki ben nembang. Diomongi dalang geniku namanya pelek. Wisus wih ngerget nyati lho. Haram patih suwondo. Lelabuan nipun. Tutut jubi jagi jubi. Nenek sponsor. Ya. Ndak aku. Nek wong nembang mbok dirungokno. Heeh, tak rungokne. Iya bune, tak rungokne bune. Ngono ki nek sikilku ditali kok, sikil tali. Ngono ki nek enek ngandani dijak omongan wong ya angel. Heeh. Ya. Terus enak suara. Kok tekan di meng lali aku. Lah, sembarang. Hah? Tekan di meng. Kang kinelung tri prakara. Kang kinelung tri prakara. Parane. Lah nggih parane niku nek terus diganti terus u parane terus. Ya benda anu, ombenan se lawaran ndak apa-apa. Purune kang tunaan tepi. Banyu segelas 2000. Terus piye? Terus piye? Banyu segelas 2000 terus karemu piye? Nuhoni terahu, ayo. Loh kamu meni? Nuhoni terahu. Yo, diatur ki.
Podang kuning. Maka. Ya, Dok. Ya, Dok. Yo, tayop geng. Tayop bos. Mau seger, karena panik ngerangin kaya gane. Sing ini malah, sing ini. Dalam, oh, kerajaan kubis. Oh,
Kuwi goyang raja gubis. Nih, nek anu dicontoni to. Contonono to cil juga sing ngene lho kita mau ngene. Delok ndi delok ndi delok ndi delok. Ngerti yo mau sak durunge nembang wis tak warai sampean nduk nduk ngene lho. Ayo coba. Ngene. Coba. Ayo. Kae ka kowe. Ya sing. Halo kae. Ayo. Halo kae. Halo. Ayo coba acara. Nek koyo ngono. Aku yo genah iso to. Wong wedok iku kudu iso. Joget iki kudu luwes iki wong wedok iki kudu ngono kok. Iya ya. Aku nek ning Solo. Alah yo tondang jogete malah omong e. Ayo. Ayo. Halo kae. Halo kae. Ayo. Halo kae. Iki lho nyapo iki. Lho kemana kok wong setruk kae yo. Wis mulai dhewe-dhewe jajal nduk piye karepmu piye ngene nduk piye ngene lho elo kae lho enak lho lho enak koyo ngono kok mesti iso ngene iki jenenge juga tane wong wedok iku kudu iso ngono kuwi lho kudu iso ngono kuwi piye wong basa ngono kuwi kerajaan kobo sing masak kudu iso iya ro iya juga alah Longe dhisik rembane. Wes kamu bengi. Wes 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 wes. Wes wes pas bungkusan kresek Indomaret e bos iki wes. Bae turung rampung lho kok wes. Wes ndak ndak wes dibane mbak. Makasih. Wah yo menyak mong. Menungso kok bungkus kresek Indomaret iki lho. Wis yo wae orang. Ning Solo wes ora roh. Aku penari budaya rembane. Yo. Alah. Sing percaya lho sapa? Sing percaya sapa? Sabar. Balik aku ngono tak. Sing ape rabi karo awakmu yo sapa? Bener, Nduk. Ora sudi aku duwe anak. Aku rabi karo kowe sampe duwe anak, ora idek-idek bayake. Punten ayo dipisah-pisah. Iya, Nduk. Wis, Nduk, nggih, nggih. Kowe nek apa-apa ngomong karo aku, nggih. Kowe nek sapa nek? Mos. Apa kene jeng. Kira kena dicejeki sapa-sapa lho. Patenone Mas. Mike patenono e Mas Mike.